Oh iya. Matur nuwun ya, Mas. Nduk, apa gandeng bengi iki ana bintang tamu BT. Oh. Sapa? Panut karo Sukimin. Heeh. Kok jeneng kok Apri Mimin apik men. Aku ki anggere transfer utawa nggon apa KTP kuwi sing siji iki jenenge Sukimin. Sing siji jenenge Panut. Lah modarke wong to. Kaya ngene kok Apri Mimin. Ha iya. Diceluk ya, Mas. Celuk nduk. Jebul kae. Halo, Apri. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo macange. Iya, sugeng dalu. Aduh, suaramu ki ora apik imen to, Pri. Lah nggih semangat wong panggih panjenengan lho, Pak E. Iya, waduh, wong kok ketok manis. Matur sembah nuwun, Pak E. Aku iki disawang saka mburi ya sedep di saka ngiringan ya sedep saka ngarep samsaya sedep banget. Dasare sindene jek enot, tesih enot, gek wedok. Sinden kok lanang tuwa dandan wedok. Ya kan, wis ora berjanji belas. Nggih, Pak. Ora nyebut nama ning nyinggung aku banget. Lho nyinggung kowe piye? Lah kok krasa? Sinden tuwa apa nek tuwa kuwi ra ndek rejeki? Apa nek wis tuwa ki ra ndek penggemar? Lho, lah nek sing anu sinden tuwa wis ra payu. Gusti Allah ora bakal kleru mbagi rejeki kanggo umate. Bayi kan lho iso golek pangan iso ndek pangan. Wong jompo kae ya iso mangan. Lho, kok nyepelekke sinden tuwa. Lah sing kleru ki ya kowe. Lah apa? Ya kaya sinden kono kae. Piye? Wis tuwa lagi derek latihan, derek belajar nggih, Mbak. Lah wis tuwa kok ijik belajar kok wayah payu mati. Ya bener lah. Kowe iki gur dinggo ngrendahke awake dhewe ngono lho. Ora sombong ora gladan nggih, Pak. Ngono iki jan paribasan wong Jawa adat ketimuran kok nek kondang mati. Kablah midali kabeh ngomong mbok. Lho mula belajar ki rak ya wetanu ta, Le. Sowan wonten Kedawung menika nggih Mbak Limbo. Ya, Kecamatan Kedawung Sragen. Dalemipun Pak Sunarso. Pak Sunarso. Benjang melih menawi dawuh menika kula ora bakal pripun-pripun. Nek etungan rak mung angka. Terus? Kadang ono Mbak Mimin leadernya apa nih? Leadernya apa? Misalnya apa? Jaluk rokok iki, jaluk dijemput iki nek kula mboten. Masalah panganan harus mlebu weteng kok hasilnya padha. Duit mung soal angka. Lah kok butuh Sing apa? penting aku njaluk 2 panitia sing jemput aku ning Klaten. Lah sebabe? Ya kok lho ning dalan Klaten kene adoh lho. Lho nek gelangku sing ilang, nek kehormatanku terenggut ning dalan. Nek ra ono senjata lho. Lho, sindane pateng klaim lho. Mulih dadi diodel-odel wong lho, disandekke galengan lho. Ra ya Sukimin asor to jenengku. Sukimin kok ngrembug kehormatan. Kehormatanmu lho mbok dol ning trowong kok. Kehormate piye kehormatane? Kehormatan kok dikrawuk ngeten iki, Pak. Lho sakale kan adhe iki sak orarane ora nggo contoh ning omong sak omong tembung sak tembung rak ditinulat para pamirsa para pandemen lho pun nderek lho sing jadi Pak Tengkleng geleman lho Pak Tengkleng ning dalem ra ngerti apa katut iki sebetulnya Kedawung kae to lho Kedawung desa sing apik kecamatan sing becik tercemar mergo prilakuku mula wong ki nggawa prabawa nggawa situasi nggawa lingkungan Nek kowe ora geleman to? ya ora to nek bayaran lah kuwi lagi Wong edan. Menika nderek ndedonga kagem temanten kekalih. Ya, ya kuwi asmane Mbak Ngesti karo Mas Hafid. Mas Hafid. Mbak Ngesti kalian Mas Hafid kula dongaaken mugi-mugi dadosa keluarga ingkang ayam tentrem bagya mulya. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Cocok. Putrane sok nek metu lanang ya dadi lanang sing tenan. Tulen. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Wedok sejati. Aja kaya kowe. Kowe barang kok. Kowe banget. Nek aku arep kowe lho cek body language-nya lho. Sex appear-nya cek lho. Alah saya kepiro abrakan bombale kok. Nek kowe kan spek ani-ani. Nah aku ya ndongake kowe Apri karo Mimi. Jen Mbak Limbo. Tak dongake kowe sok nek anu dadi manten ya keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lah mantene iki terus kowe iki ndek pacar punggung. Pertanyaane ngono kuwi. Pripun to? Kula riyen iki anu mantane Mas Bimo. Wah. Sing kagungan Bima Laras iki.
Iya, dhisik Sing bakal iso duwe wayang sak gamelan iki sliramu. karo Mas Bima, Dik. Besok dadi bojoku ben iso nggo gentenan karo pakku. Dadi nek bapake ngersake ngono ya di oh alah ya becek kuwi. Kok nggo geden karo pakne piye? Ya bener pakne duda ning ya ora kok terus ngono kuwi. Lah aku kok karo Mas Bima sampean karo Pak Teng-teng apa piye? Yo, Pengen nom-nom tuwa-tuwa. Ora kok paribasan pegah ki ora nyen sewu Pak Tengkleng betul kula kok sombong arep ujud kula kaya ngeten kula wis di pacar. Apa jenenge? Anu asmane Mas Bram. Bram. Brami-rami. Walah kok mahbut rambul. Kok melar. Oh, alah. Sing penting anu jas kaya ngendikake Pak Dalang Mar ya sembur tutur to. Iya. Nah, dadi nek wong omah-omah ki nek cara wong Jawa nek engko nek sing sakinah mawaddah warahmah men para-para Pak Ustad pemuka agama sing pirsa. Kaya aku wong bodho wong Jawa. Sementing wong omah-omah ki sakune anu telung on. Apa telung oke? Telung on siji sregepo takon. Oh, nek mapane Kedawung budayane Kedawung piye? Nek mapane nggone sedulur besan piye situasine? Wayahe nyumbang-nyumbang, wayahe tilian, wayahe arisan-arisan, wayahe srawung-srawung. Kumpul PKK. Sregep takon. Nomor loro, telatenana nggonmu ning pawon. Pawon iki jenenge iki sak leker genthonge omah sing ngurusi wong wedok iso dadi manajemen nggon keluarga ngatur keuangan. Iso masak, wis karemenane bojone iki apa to? Maratuaku senenge dimasakke apa? Lagiane bojoku piye iki jenenge pawon. Sak leker genthonge omah kuwi kudu ngerti. Sing nomor 3, telatenana nggonmu kelon. Kok kelon barang katoti lho? Ya penting lho. Dikokno nafkah lahir paribasane 5 juta bendina, digaweke omah magrong-magrong. Ning nek wong wedok gur disingkur ra dikapak-kapakke, ya dosa gedhe. Sunah Rasul. Bahkan sindian-sindian iki kesel kaya ngapa-ngapa mulih kok ngene sunahe tawa karo garwane. Piye le tawa? Mas ngersake mboten. Ngersake mboten rasane. Maksudnya aja ayo mboten kok ngene. Gage, upung anak itu gage sidora gage. Jadi dengan bahasa yang lembut sunahe ngoten nika, Mas ngersake mboten ngono. Lah. Lho, dadi nek ngantek bojo ngantek menggok dalan, ngantek tumbas, ngantek ana wil, kuwi wong wedok ya aja serta-merta nyalake introspeksi. Pelayananku sama pasanganku gimana dilanjut. Wong wedok ya nganggo kesel lho, lek inden sewengi iki ya kesel lho. Hanya 2 alasan wanita boleh tidak melayani suami. Apa? 1 datang bulan, Heeh. 2 sedang sakit. Nek mung pegel-pegel gibah grenengan terus mulih pegel terus pegang ladeni bojo dosa gede. Malam itu dilaknat kalian semua. Kowe Dilaknat. berarti kowe nang omah karo bojomu ya ngladeni. Ora mung bojoku tanggaku tak tawani kok aku. Saking aku wonge bar budi bolek sono Tangga. demen sedokoh, demen weweh kok aku. Tanggamu mesti mendem kuwi. Nek ra mendem ora kelakon. Tanggoku gelem karo aku mesti ora percaya. Ngapa? Mergo kono tak bayar. Lah aku wong wedok perwira kok ngopo? Wong tak bayar sekaya aku. Niki lho Pak, niki lho Pak. Putrane jenengan. Aku artis kondang kok ngopo det go apa? Tak nggo bayar bojone wong legane atiku. Lah nek Pak Tengkleng sing kersake apa mbok bayar? Heh? Nek Pak Tengkleng sing kersake. Yo bayare ora nganggo duit. Lah, Ya piye carane to ngerti dhewe. Pak Tengkleng. Angger kowe nyadari ngono kuwi. Bakunipun lancar dalu menika Pak E. Ya. Sinasa kula mung ndak duduk nderekaken panjenengan. Aku rumangsa ora madolke, rumangsa sinden rayu, rumangsa sinden suarane ora. dene ya rumangsa. Ora tau tidak nek ngejak ndak duduk tok. Lah kowe lho bodhoe ora semane ndek Pak E, gage saiki sungkem karo Pak E sik. Oh. Ya. Bapak, Ya. sungkem kula mbok pilih wonten lepat kula saagenge gadahan kula Saagengipun lepat kula kok lepat gadahan kula kula. ngapunten matur Ndek sembah mung sak nuwun. butil kok. Karya panjenengan lelagon panjenengan kadang kula nggih nyambut damel Pak dados Ya. amal jariah panjenengan Pak. Bapak yo nyaman kok. Jenengan niku nggih nawi nganggur dangu ki nggih kula pitados. Nek kados ngeten kok nggih mapan jenengan ki yo an. Ya miten enake kuwian kapake. Nek liyane Lho. Nek dimat-matne lho, Mbak Ani. Lek men ki upama brengosen wis kaya Pak Tengkleng ya. Sembah nuwun Bapak nggih sampun ngopeni lho. Beliau ki ngepen karo awake dhewe satemah Pak Priyanto. Pak Pri menika nggih sembah nuwun Bapak. Lenggahipun wonten Jakarta Bapak.
Oh Tangerang. Tangerang. Sehat, sukses, berkah, menjadi berkah buat banyak orang nggih Pak. Lah, ngopeni kanca seniman, ngopeni kaya kula yatim piatu, ngopeni barang ngene nggih. Apa? Apa? Niki no nek kula. Apa abene tetek? Lho nek kula kan jelas, kula nek meniki kan napa jenenge profilnya sebelum menjadi sinden. Riyen niku rak jurusane niku rak ngendi Le? Kula nek ngamen dugi Palur dumugine Pasar Sragen. Wow. Pasar Bunder. Lho, Ngamen, Pak, kula ngamen. perjalananipun ngaten. Dadi sebelum menjadi artis hit, saya itu berprosesnya kristalisasi keringat. Artis apa kuwi mau? Artis apa, Pri? Artis obat nyamuk. Populer ngoten. Dadi kowe dhisik ki berawal saka ngamen ya. Le? Heeh, no. Ya alon-alon lah penting kun fayaku nek Gusti Allah berkehendak dadi lan rezekine sapa to saiki lokalan ngene iki aku 15 juta lho lokal ngene iki. Malah jutoe mulai gondas ora. Rasuti maca ya. Ya nggawa Senengane. ngaten ke panglipun. Anu nek nawala diwatese. Dipun waos rumiyin. Pak Tengklenge golek sinden pinter-pinter ya, Nok. Piye to? Golek sing lugu-lugu rung mudeng duit kabeh tak sarang lho, Cek. Mbak Ika kok ora mudeng duit iki piye kowe iki? Sinden kok lugu-lugu ngono ki. Kaya sawangan iki ora mata duiten ngono lho, piyaine iki kok lugu-lugu kabeh ngono. Ngerti kok kowe. Yo. Saking pripun? Kuwi sinden iki anu kok kono jenenge sapa anu? Oh, perkenalan Oh, nggih. Ngastami piyambak, Mbak. Ndi dhewe kono wut saka kiwa. Ngastami, Mbak. Mbak, nyepang mik, Mbak. Sugeng dalu wong ayu. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten mijil saking pundi wong ayu? Dalem Ika. Mbak Ika cangkemipun? Ika tok. Oh, Ika tok. Nggih. Lenggahipun Mojo Gedang Kota. Mojo Gedang Kota. Mojo Gedang ki nek kota. Mojo Gedang ngerti ku kecamatan iki. Iya. Kuwi ya. Oh, mergoane Alfamate dadi ketok kota. Kota. Titiane Alfamat. Menika tasih Asline saka Jambi. Ya, Tan kuwi uga aslinipun sarjana seni. sarjana seni. Oh, nggih. Menika tasih lamban apa sampun kawengku dening kakung menapa sampun brojol 3 yen saya. Brojol 6 punan. Oh, malah brojol 6. Nggih. Kok reden nemen ya. Sisih tengene. Nggih, monggo. Iki alusan. Pilih dalu wong ayu. Sing dalu, Lek. Lek Lek min. Malah lek min. Nek men karo Lenot. Paring Kita asma. sekota. Sekota kalian? Dulu saya aslinya Klaten. Oh, ngaten. Nggih. Jatinom dan Oh, masih satu Oh, ngaten. kecamatan ya. Oh, nggih. Sak menika lenggahipun Ten Keberak Kamat. oh kebrak ngen pabrik-pabrik niku nggih. Selamat. Kramat. Nggih. Asmane Mbak Wiwi. Wiwi. Oh. Ya. Mbak Wiwi. Uga sarjana seni. Sarjana seni. Mas. Geser wong ayu. Lerek. Heeh. Paring asma, Nok. Nggih, sugeng dalu, Mbah. Sugeng dalu, Mbah. Mbah Kong. Agak 4-9 lho kok. Nggih. Paring asma sinten sayangku? Tata. Tata. Ya Klaten, Karangdawa. Tasih anu kenya menawa sampun kawengku dening kakung. Single. Oh, single. Kuwi saka Karangdawa, kuwi putu dalang kondang. Oh, Nggih. Menika nggih sarjana seni. Sarjana nggih. seni putra Supargi anu eyange Pak Mbah Tekno Slamet. Oh, Mbah Tekno. Kuwi anake Kusno Sumali. Nggih. Heeh. Lancar ya, Nok. Iya. Dadi sinden sing misuwur sing keterima wong ayu, nggih. Iya. Lerek, Nok, wong ayu. Heeh, sing tengene nek. Menik-menik sinden sak belik banget lah. Wilujeng dalu Pak De. Mbah, Lek, Pak D. Ya bener ta, Ini ya apa? Derek pitepangan kula prasasti. Prasasti. Nggih. Omahe endi sayang? Solo. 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 Kuwi putrane Pak Narno Min. Oh, Pri. Nggih, Pak Narno. Pak Narno SMKI. Oh, gurumu. Ya ya. Lancar ya, Nggih, Nok. amin, amin pangestunipun. Ya menglerek iki alah. Iki kok spek gentung ya. Ya iki gento. Gento Jogja ya iki. Sinden Banaspati ya iki, Lek. Sugeng dalu siwa. Siwo. Siwo.
Pripun kabare? Alhamdulillah pun sehat. Sehat, sakit Siwo. makarya srawung kalih donga kanca. Nggih, alhamdulillah dijaga kesehatan ya Siwo ya. Nggih. Apa aku disalahi sinden-sinden do serik karo aku ngono kuwi. Katone kaya kowe. Anu petengku kuwi isine lading silat ngono kuwi. Iya. Alah, mula ndokmu gur separo lek. Makanya aja sok santik ya, dadine sinden-sinden liyane Iya. kan pada iri. Pada iri kayak Iya, kowe. Iki ngapak ya asli ngendi ta, Lek? Nah, Aslinya Aji Barang. Aji barang ki arah Cilacap apa arah Banyumas. Banyumas, Iya, Purwokerto. arah Purwokerto, Oh, ya. Hmm. Kayak kue, Kayak ya. kue. Kayak kuek. Mbak Apri pripun kabare? Sae. Saya ya ora kabeh muka kok. Nggih, monggo. Bareng asma sinten? Kula ni blorong. Mbak Ani Blorong, Iya. teko Banyu Emas. Single apa gedabel? Ah, wis duwe lanangan yo. Piro, Mbak? Lanangan ki nek karo kene duwe bojo to basane Iya. kono. Betul. Bahasa kono ora apa-apa. Ya. Desa Mawatara. Negara Mawatata. Dipun waos nggih, Ya, Pak. diwaca. Sugeng dalu Mbak Limbu. Ya. Saking kula Pak Sastra Dirya, saking pojok Pereng. Kula nyuwun lagu Sesideman. Bilih kepareng ingkang nyanyi Bapak Suyono. Anak buah saking Bapak Sunarso. Suwun. Kakean su. Paringi bebingah pira sing transparan. Menika paring bebingah 750. Matur sembah nuwun, Ya Bapak disarati berkah. sik ben beranak pinak, Heeh, Lek. kemen kancane do nututi ya. Tukon bobok, tukon pilih selaris. Wong edan. Laris Kak Mbak. Menika ingkang badhe bawa panjenenganipun Bapak Suyono. Oh, Pak Siono. Monggo Pak Yono, Monggo, Pak Yono. katuran Pak minggah Suyono, ke panggungan. Ya, Sendro to, Sendro. Kene iki yen jenenge Yono penyaronku. Walah. Senengane unyil. Monggo Pak Suyono. Ya. Tindak mriki kula kasih. Pak Suyono tindak mriki. Sesarengan mimin Apri Pak Suyono. Gas. Monggo Pak Suyono tindak mriki kasih. Pak Suyono tindak mriki sesarengan mimin Apri Pak Suyono. Nah, menika sampun rawuh Pak Suyono. Monggo Bapak. Monggo Pak. Nggih. Nyun sewu Pak. Penyiar lagi mriki Pak nyun sewu Pak. Mriki ki tengah mriki Wonten tengah. Kesanipun wonten shootingan mengke mboten mebelakangi Nah, kamera kesanipun ngoten. kados pancuran kapin sendang ngoten lho. Padahal telu iki grojokan. Saderengipun sugeng dalu Mbak Limbu, Nggih. sugeng dalu Mbak Mimin. Mbak Mimin ingkang sepuh. Mbak Mimin ingkang anu sabar nggih. Ugi. Ingkang Mbak Apri ingkang geleman nika. Sedaya kru Bimo Laras. Nggih, sembah nuwun. Ngapunten niki nggih nuwuni dawuh saking sesepuh kula Bapak Sastra Dirya menika. Nggih. Pasuwun nekar menika. Oh nggih Pak. Saderengipun nderek ngali bagya dumateng Bapak Sunarso anggenipun miwaha putri. Nggih. Mugi-mugi Purwomadya manggih rahayu wilujeng Amin. salajengipun. Amin. Mugi dumateng Mbak Manten, Mas Manten, mugi dados keluarga ingkang sejahtera, Amin. sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin, Pak Suyono. Bawanipun sesideman nggih, Pak. Ngapunten niki pami lajeng mawon langgam ngoten mawon. Oh, langsung langgam Langsung, menawi oh. bawa. Mengke kripik gedang kripik telo. Oh, mbok bawa mengke kula Langsung mawon. Alah, kok bawa riye to, Pak? Pun langsung langgam nggih mawon. Monggo. Oh, alah langsung. Monggo Ayah Bayu. Digarap langgam sik, engko sing keri digarap nganggo jaipong. Oh, nggih. Monggo buka celuk. Kok celuk sepira kuwi anu pri dikan. Apri dadi. Heeh. Luwih becik patenono timbang pempisahan mringkyah kang sulistya
samudana marang Kutowarga garwa lan putra lewat kincanging alismu kedugaan landang rasane hatiku Sadian was lingsir yoslanku aku isih mampu ngladeni sliramu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kedugaan rimpun jiwa ragaku kok durung Pripun raosipun jejer widodari kekalih menika, Pak? remen sanget Remen sanget. Mbak kula didahar, Pak. nggih nggih saiki remen Didahar suarane iso kolaborasi ngono. nggih Nyereti. Mboten ajrih to, Pak? Mboten, Mboten. mboten. Kok kaya tremor. Urip. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine kowe apa wae yang sesudah Ayo yo. wasita Yo. Bima Laras. Yo. luwe Asik. pakai nono timbang perpisahan ning jangan sulesyo tak rewangi samudana marang kula karo lan putra lewat alismu kedugaan landang rasane hatiku nadyan wis mikir sesuatu Asik. aku isih Monggo Bu, pinarak mriki. ngadeni sliramu. Urip Bocah gunung, nadyan bocah gunung. Jan, regeng gayeng Bu Gayeng, Piak. gayeng. Nggih, nggih, Pak. Monggo, monggo, Pak. Urip ana kutha kowe tak tukoke kowe apa-apa wae matur suwun Sembah
nuwun Pak Suyono. Niki sesepuh kula tim relawan Mandiri 24 nih. Relawan tim Mandiri relawan 24. Matur suwun sanget. Nggih, Pak Dan Suyono. Pak Suyono. Sami. Nggih Pak, monggo kok derekke Pak ngatos saja. Lho aku sok bakale ya tuwa to Mas, rawuh ya karo para pini sepuh. Iya. Kelek. Nyenengke nggih Pak, Gumyak situasinipun menyenangkan ngoten lho. Lho Bimo laras ki nyelot rene saya Gumyak. Nggih, kanca-kanca gar nyawangku kabeh do ngelek idu kanca-kanca yoga kuwi. Nek nyawang sapa? Nyawang aku. Ngelek idu. Heeh. Kuwi kan nggo ngidoni kowe ra sida. Ora to Bu. Ora mergo kami tenggengen ngono. Ora. Napa apa malih, Pak? Ki pamundutan saking Bapak Sunarto. Ledok RT selikur nyuwun gending ngudang anak ketemu jodoh. Mungkin nggih gara-gara aja lunga. Oh ya. Kuwi Mbak Eka. Mbak Ika. Eka. Mbak Ika. Ayo Mbak Ika. Ngudang anak ketemu jodoh. Monggo. Ya, wah. Eka. Monggo jumeneng Mbak Ika. Ini kon tayub ku ya apik. Nggih no. Wah. Pancen yo asine tayub. Niki lagune napa Pak Udang anak ketemu. Udang anak. Udang anak ketemu jodoh. Lah mengke lanangane sing pundi? Ya Sukimin no. Ya yo Sukimin. Kira-kira mampu nglanangi ora iki? Ora Mbak, angger cedak malah anu dhewe iki. Biasane sapa piyai kene sik anu. Nek pamane cah loro kusuk dadi manten ngono aku arep nyumbang saoke-okeku. Saestu. Sing pundi Pak? Sing dadi nganten? Sukimin. Mang dongake nggih Pak. Nggih, cedak jodone. Sapa sing gelem sinden kene sing gelem tak pek bojo, tak Lek golek bojo lanang apa wedok? ya wedok. Oh iki. wedok. Lah yo aku yo tetak kok yo. Dadi jenengan hati-hati lho. Hah? Hati-hati nek cerak lekmin. Lah piye? Kuwi ya jek fungsi mangsa. Apa ya? Oh, lah tak kira monggo duwen-duwen. Ya fungsi ra ketang 38 pisan ki yo. Tak kira kergo fantasi. Ngenteni petang sasi agek tengel-tengel. Lah mbok dijolke ngerti ngono. Tak golek ning pasar klitikan wis ra ono, Mbak. Produk lama wis tutup. Monggo udang anak ketemu jodoh. Ya Cak. Sabar momong aku takutange bocah ayu aja mong bicara nesu yen dituturi sibuk supaya selamat rahayu ya mas ya mas bali kulon apa sepiane kelakon ya
sapa Kakak. Sama-sama, Mbak Ika. Lega alon-alon kayaknya. Iya, ora, Kakak. aku tak teko kowe, Bre. Pripun? Nek kowe kuwi kan biyen kan lulusan SMKI. Nggih. Nek Sukimin iki apa? Niki nek kula kan jurusane krawitan. Nah, kowe krawitan. Lah mriki jurusane pungkruk sragen ngoten kok. Nek Mbak Ika kan sarjana seni. Ya. Mbak Wiwi iki sarjana seni. Ya. Kula SH. Apa? Sopo hotel. Lho, hotel iki kula kerja sekolah kula ten perhotelan, terus kula kerja ten hotel 12 tahun. Dadi hospitality industry kuwi mudeng, keramah tamahan, customer satisfaction, kepuasan pelanggan ngono ki mudeng. Makane piye carane penonton senengi piye? Piye carane tamu ki rena ing penggalih nyaman piye? Dadi jarak 10 meter aku udah menyapa. Lho, tamu ya ngono dimanggake. Lho. SH ki sop hotel maksudnya ngono, ora sing short time 3 jam duduk. Tak kira ki yo ngono gumantung pemikiran kita lho. Kowe ndedhe tak nggo sedekah apa ndedhe tak nggo ngeslot lho. Gumantung manusia tok. Hotel tak nggo istirahat apa hotel tak nggo nderekke selingkuhanmu. Jadi gumantung manusianya, jangan menyalahkan tempatnya. Lho. Ngono kuwi. Welok ngono ya. Hidup Sukimin. Lah. Kowe dikai nyut dadi wong ora duwe, kowe iso sabar apa malah tumindak nesta tolong jupuk rumangsa ekonomimu kurang terus nyolong jupuk apa kowe dilatih kesabaran cuk anak putumu sing nemu kesuksesan lho ngono kuwi kudu menungsa iso nintingi iso nyandaki Weh. kok waton Matur suwun Go Sukimin. Pri. Den. Wonten melih? Walah nggih. Sugeng dalu Pak Dalang Kitengkleng. Kula warga Jati Rejo Somo nyuwun lagu tawi gendhing mari kangen dipun sragenke. Gendhing punika kula kentonaken kagem Mbah Sastra sak keluarga. Nggih. Ya, ndongake karo Pak Narso sing kagungan dalem karo Mas Priyanto sing daleme Tangerang. Muga usahane sukses dan amin. Berkah lumintu jayeng bawana. Pak Priyanto ditari ngersake lagu apa, Le? Nyun sewu, Pak. Ngendikanipun panjenengan ngefan kalian Dek Apri. Ngersakaken lelagon menapa? Nek Dek Apri kan adol swara, kula kan adol rupa. Nggih to pun ngertos ta panjenengan? Lah njen iku gur adol rupa anu tok gur suntik putih nek kula kan alami back to nature nek kula. Langgam mimpi. Pak Pri ngersakaken langgam mimpi. Ya dicaosi sik langgam mimpi kok mari kangen. Nggih, oke, Pak. Apri sing sing bawa kowe, Pri. Nggih, kertosan kali Lekmin. Kula diparingi. Malah repot-repot to Pak Pri menika wong nyan wis paring dawuh wis kula disangoni kok ya. Pri malah pekewuh aku ndarani kula lenggah niku mboten nyuwun dhuwit ngurmati panjenengan ki Lah gelem apa ora? Iki paring sik.
Transparansi ayo. Kalih atus Bapak boten kirang raos hormat, kula pun diparingi panjenengan pun disangoni matur nuwun lebih dari cukup. Niku kula wangsulke mang buntu setunggal yuta, Pak. Kok ngedan, wis diparingi aja kaya ngono lho. Lah jenenge wong bakul saupamane ra ya tapa to. Oh, alah. Ya. Dibawani no. Oke, Ya. Bos. Dibawani sik terus soalnya mau kadung bawa Pak Suyono sing Ya. bawa pamuritan Pak Prisik Bawa. kok nggih. Pamutan Pak Prisik. Nggih. Ya. Ngambreng awangan. Waduh, suaranya. Gusti Allah niku nggih, Mbak Limbuk nek arep kedum rezeki nggih. Ya, apa Saatase Kyai Kakung suarane iso apik kaya ngono. Ya. Apa sing lanang? Kowe nopo? Tak duduhke fotomu pas kowe disunat piye. Wong ngeterke ya aku kok. Apa sing keterke kowe? Sok cantik. Siapa sih lanang? Siapa sih lanang? Ya aku rak wedok. Rasa kok kian ngomong fotomu tak share nang grup Bimo Lalas apa Lah kowe piye? iki apa ora ngerti wetengku mentilis gula meteng 3 sasi. Busuk keket. Ora busuk. Apa? Neng ki meteng tenan ya, Le. Iya syukur nek mendilis Iya. jenenge ana jeneng penerus ngono. 3 sasi tak presake ndek Bu Bedan. Heeh. Jari anake lanang. Iya, syukur, Ora Nok. di USG ming dilus-elus karo Bu Bedan. Kok pinter Aku ya apa jen ya takon Bu Bedan kok ngertos nek anak kula lanang. Bulake le dilus-elus tekku kok, Le. Bedane omahe ngendi kon lulus tekku genti. Tekmu mas bahaya no tekmu. Bedan ya USG kok mung dilus-elus. Jebule bekakase sing duwe dhewe. Hanglangut bebasan tanpa tepi. Lagu iki sing gawe sapa, Pri? Ki Mude. Nggih ta Ki Mujoko? Nggih, terus. Ibu Joko Raharjo. Ya, saka saking Gombang. Gombang Sawit Klaten. Klaten. Sawit. Ning Gombang Sawit Boyolali. Drimas, yo Drimas barang. Oh nggih, Drimas. Terus. War nyoba bawa ora, Le? Lah aku nyuwun pirsa karo Pak Pri, renora karo suaraku. Ndak mimin kersanipun nyuwanten nggih Pak Tri. Aha. Kersane anu napa jenenge terlihat talentanya. Nduk Tata HP ini dicepake ya, no. Direkam kok nek pengen nyengkok suaraku, no. Kok nek Lho jenenge kula iki seneng berbagi ilmu to, pinter tak nggo dhewe kok mesake ra ono regenerasi. Sasanipun enten tongkat estafet sinden kan. wis kaki. Lho akeh jiko unjal napas wis akeh lido kerna ing penggale lho. Pamor ya, Mas kula ini pamor. Nek rupa biasa. Ya. Nara basa. Telake iki diatur kok terus. Menurut kamu kuwi salah. Ya salah to. Nek apik gur padha kaset iki mbok nyetel VCD. Nek gur padha kaset iki kudu duwe petingan duwe perbedaan. Nek gur apik sing jan 5 iki sampe kabeh. Padahal kan nyamang wis gumoh-gumoh wis kulino. Nek nyamang aku mimin kuwi mudeng. Mana ini sing kudu lembut, mana sing kudu pressing penekanan. Kaya atur-aturane angel tenan. Nara basen mega Wis wis ana kala pedengmu. alah bisa kada kalah biasa. Aja ngomong rungisan nek urung budidaya kok Le. Wong usaha ro mencoba gagal ya coba lagi coba gagal lagi. Walah men. Kok entek nono? Pri, Ngapa? wujudku elek ning aku ngandani kowe ora wali. Ngurmatono sapa wae timbek yang ada di wayang Salahku nggon Mbuh apa? peniti, mbuh sinden, mbuh Pak Dalang, mbuh Yoga. Salahku ngendi? Kowe nyepeleke kanca sound system lho. Lah piye to? Sound system hebate kok jarak 2 meter. Ngice. Hebat to sinden mumpuni no Yoga nek sound systeme mletho ngantek nesu lho. Ngurmatono kok. Kowe iki ora mergo pilih. Kowe iki tak aworke kancane ben suarane banter. Nyorke kancane. Golek tunggale. Walah. Mibar Kok saya apik ta,
Ya apik to aku apa. Sing ngendangnya asmane sapa to, Mas Jas? Bayu. Mas Bayu. Nah, mbok mirsani mriki lho, nyawang Mas Bayu iki rahimku kaya kram ngono lho langsung. Piye ketedun? Rahimmu ketedun. Rahim kok tedun. Mibar ngidari jaga Wis leren wae. Ngulandara nglembarangung gai gunung. Min. Aku Ije. ki anu Bre, aku ki nyawang kowe ngono, ketok wajah iki manis tur untune di anu apik ngene. Nek untune Sukimin iki dingun apa ya iso? Lah niku anu sing jenenge untu miji gendang nggih ngoten niku. Nyun sewu Pak Dengkleng. Iya. Nek April kan mengejar duniawi. Piye carane ketok resik, piye untune ketok demes, piye wong lanangi kepencut karo dekne. Dekne masih mengejar keterangan duniawi. Nek kula wis golek akhirat. Piye carane ayem, piye carane tentrem, piye carane golek sedulur, piye bisa menikmati hidup. Arahnya sudah beda orientednya, udah beda, Mbak. Akhirat kok nganggo oriented barang ki apa? Rental. Lho aku nek nyawang kok nyawang neraka lho, Pri. Kok iso lho? Ayo. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi Langgamipun nggih, Mas. Ya, Bre.
Sadat singsan sos angati busana dasar ayu masih kanyo tanggo jiwa seneng aku anggere mandek-mandek ngene iki aja. Lah ngapa? Ngerti nek sindene iki menjelang menopause ngono dadi sedo ngemong kabeh. Ngerti nek sindane jompo kok. Katon bunga ganyo kang pindho absari puji wande kabeh mau sampun Pak Pri. Pundutanipun Pak Pri. Sampun Pak Pri. Nggih. Panjang ngimpi sampun katur. Lah mau pamundutane sijimu apa Pri? Mari kangen. Ya iki saka Bantul. Oh sing asli Banyumas menika. Ya asli Ayo. Banyumas, Ani Blorong. Nggih. Mbak Sinden Banaspati ayo. Ya. Ayune ngene kok Banaspati. Priwe sih, Jan. Priwe. Mbok sesuk Iki yo matur nuwun kawan kadangku sepuh Mas Kiki yang dari Jakarta. Nggih, Oh Mas Kiki. Rawuh. Ya ampun. I love you Mas Kiki. Lah ini ndi? Niku ten son. Nek kanca-kanca ning Iya, Jakarta Mas mesti diopeni. Matur nuwun. Kula nuwun. Yang dari Mangga. Jakarta. Ya. Sungai nyerat nggo Lara. Nggih. Sugeng dalu bapak-bapak pripun Pak Dalang? Ya. Ngaturke penuwun kalawan Mas Pak Narso saha Mas Priyanto dah. Oh nggih. Ngaturke panuwun karo ndongake manten nggo basa Banyumas. Oh nggih, sugeng dalu Pak Priyanto. Nggih, mugi-mugi sehat selalu ya Pak. Nggih. Mugi-mugi apa Temanten. temanten kekalih menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sesuk iso apa jenenge gendang duwe anak. Iya. Terus ndoboli terus nanggap wayangan ya. Dobol. Doboli. Iya. Jarak kono jenenge Doboli ya. Doboli iki nglairke. Lairke. Iya, Nek udut bong-bong congor. Obong-obong comot. Lah ora nek kaya Apri karo Mimin iki apa esuk iso Doboli? Iya ora, metune cedhuk. kok ciduk piye to? Lah piye? Kok metune ciduk, sotil. Ya digarap saken ta ki mau. Nggih, monggo. Ya monggo kaca. Lagune apa, Mbak? Mari. Mari kangen. Ya. Mari kangen. Wis ket awan ning kene. Iya. Ket awan mangkate isuk. Iya. Monggo diaturke ke Pak Semangat dong. Jaiponge, terus. Ayo. Cus. Joget Mbak Mbak Mimin Apri. Yo. Yo, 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 yo.
Iya. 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 Ayo yo. Bima Laras lho iki. Sok anake Mbak Mimi. Korea. Ampun Mbak Apri, Bude Mimin. Makasih Mbak Ani. Iya. Kene sik bae. Bemperi. Pri, Nun. iki WA saka Pak Priyanto. Pak Priyanto. Tangerang. Nggih. Nggih. Nah, iki ngersake pepeling. Nah, Nggih. Mas Pring saya pepeling dilanjut ilir-ilir sragenan. Bos minyak Ken Nyawer asmane bos minyak kuwi Pak Narto duet karo Pak Budi Sawit. Kon maju. Oh nggih monggo. Bos minyak Sawit. Kali Pak. Bos minyak. Pak Budi Sawit. Pak Budi Sawit monggo Pak. Nah, Pak Narto, Pak Narto. Minggah wonten panggung. Ki ana widodari ayu-ayu mumpung. Pak Narto kali Pak Budi pilih minggah panggung napa? Mana Pak Pri? Kang pundi Pak Pri? Oh, njaluk diparani le. Pak Ayo Narto. Bude, parani Bude. parane Pri. Nyuwun Pak Pri. nyuwun dipalilah Pak. Nggih. Ayo Mbak Apri. Nah, Alah le wong kulinomu do jurange kok ngene kok angel men. Pak Narto karo Pak Budi kok nek didemok karo Mimin aja gelem mang tangane kasar ndemok aku. Anu, Pak, mengke niki sing wedok asli nggih pancingan mengke eksekusine kalih kula. Piyai Monggo. ingkang pundi, Pak? Wingking tebih. Mriki, oh alah. Ingkang pundi Pak? Pak Narto. Menika Pak. Oh sing nika. Ingkang menika. Pak Narto nggih, Pak, sungkem kula, Pak. Kula Pak Budi Oh, ingkang nggih. pundi? Ingkang juragan minyak ingkang pundi? Niki. Niki Pak Budi. Apri. Lah ingkang pundi to Pak? Kula Pak malah Halo Pak Budi, nggih. Nah. Menika keparengipun panjenengan kapure minggah Minggah. panggung. Nggih, monggo sak menika, Pak. Oh, titip Oh, mawon titip lho mawon. repot-repot lho jenengan niku kok Oh, mesti. ya. malah pekewuh dhewe. Panjenengan titip mboten, Pak? Dawuhipun Pak Priyono menika janipun kula pekewuh lho, Pak. Lho, nek ngeten iki Pak Narto ra nggih pekewo, mboten mesti nek lah. Matur nuwun berkah nggih, Pak. Oh, nggih. Mbak Sindian menika pikantuk amanah wong ayu lho diparingi berkah. Lah. Sembah nuwun nggih, Pak. Lumintu lho ya ampun. Ya Allah, sesuk aku peparing sing Pak Budi, arep tak nggo suntik kabeh kok, Lek. Nggo jagani jaran. Kok jaran. Sembah nuwun berkah lumintu. Ya ampun lho, bapak-bapake ketika ngene iki nek ayune iki ayu apri ya nek kok nyenengke mimin ya ngono kuwi. Lah kowe iki wong wedok lihat diarani wong wedok gembetot ki ra kowe kuwi. Wong wedok gemethot. Matur sembah nuwun Pak Narto, Pak Budi. Ya. Ayo Lek, bali Lek. Apa weling? Heeh. Karo ilir-ilir. Pak Priyono ya pinter golek-golekke ya ngegoke ya, Jes. Sapa? Pak Pri niku lho. Oh, cedhakno Pak cedhakno kae Pri. ngoten niku. Bos yo kancane yo Lah bos. kancane lah nggih. Ngerti nek butuhmu akeh. Nanti nek butuhe oke. Kok ngerti nek sok Selasa ki jatuh tempo barang ngono ya. Jatuh Iki- tempo apa? Angsuran BRI ngoten. Niki kanca-kanca amanah nggih saking Bapak nggih. Pamundutanipun pepeling. Pepeling kalih mungkin dibablas ilir-ilir. Oh nggih, kalian sinden sinten malih monggo. Ya kuwi sindene sing- Sareng-sareng nggih. Eh? Pepeling sareng-sareng. Heeh, pepeling sareng-sareng. Anu, Wiwi, Tata karo anu ngadeg wi karo Tata. Mbak Dua. Wiwi karo Tata. Heeh. Mbak Wik-wik karo Nduk Tata. Prasasti. Nduk Karo Prasasti Prasasti, pisan. nah. Wah, ya. Wah, sindene ayu-ayu ya nek kowe wedok tenan apa ora kowe anu, Pri? Sing sinten? Ya kuwi sing putih-putih iki. Lho nek wedok tenan apa mboten iki titikane gampang kok. Apa? Nek nggen swanten cobi Mbak Wiwi mang mungel endok ngoten. Ndek. Kowe Lek. Ndok. Benten to. Nek sing ora asli ndoke gedhe. Apa iya to, Lek? Ndoke gedhe. Kok ngerti ya gedhe apa ora kok. Niki kagem bawon apa langsung? Langsung. Langsung, oke. Ya, ya ta. Monggo rencang-rencang. Bima Laras. Bima Laras. Monggo.
Buka celuk saka wiwik. Ha ya. Ilir-ilir tandure wasumilir ta ijo raya-raya pas anggota mantelannya biasa tenan. Kok untumu sapi nih ya? Aku nyamang untumu api ini nyawang Sukimin kok untune kok jepat kabeh piye? Ketoke Pak Tengkleng wis arep kilap. Lah iya. Tak cegur nyamang untu kok. Wingi salat niku pun sujud ngoten barang katut lho, sajadah barang katut. Umume kok sajadah katut. Pangapunten Pak Dalang. Apa? Pak Pardi pengen nyuwun gending. Setunggal Kudang kuning. Ya. Nomor kalih anake sapa? Lah sapa? Ya. Ya podang kuning. Ya kowe karo karo Mimin. Oh. Oke, Bos. Ya podang kuning. Podang kuning. Nah. Lah engko nek bar podang kuning kok ditutup kok terus lakon sik ya. Oke, nggih, siap. Yo, garap saken yo. Podang kuning. Dados. Dados. Yo yo.
Matur nuwun, Pri. Nggih, Pak.